Lah, kok sepi, guys? Lho ning ndi mbokku? Mak? Mak, jabang bayi. Memang kondi to? Iku apa? Pelem. Lah pelem kok sicok. Cicak ae iki wis Marem ngono ya. wis marem iki, peleme gedhi. Tak cikane, Guys. Piye mak nek lah Wis engko do mangan pelem po durung, aku wis dipelem dhewe. pelem sicok ae. Cicak. Sicok yo men secuilan ya. Ceritane iki ning nguri enek wit pelem tapi kok ya Wohe iku mau 5. wohe mok 5, guys. Bosoke loro wis dimeno. Masih siji iki ceritane iki ngengei adikku. Adikku gak moro, gak apa-apa ya wis tak oceki peleme. Soale bosok iku luwih mbadengi ngono. Kowe duwe pelem dhewe kok ya. Ngene iki mah wis bar mangan apa urung Mak? Urung? Urung. Ya. Wis bar mangan le, neng engko mangan neh. Engko mangan neh. Mangan neh wong lawe iki aman. Lawa apa, Mak? Tak tongkol lah. Iwak tongkol. Kayak iki kok. Kurang ono iwak tongkol ono pindang ya ono sak piring-piring. Lah terus iki apa Mak kate-kate njaluk apa ora? Njaluk ora. Iyalah Mak simbuke pinter, guys. Melek ngomong sisane. Kalau peleme wis tak iris. Enak. Ya wis, guys.